Ibadah orang alim orang ulama kiai. Bulan sosok bisa perut pria asli kampung karang pradegan dari ibu populuran sama dari ibu benar-benar pelanggar korupsi dari ibu Susiati pemilunan dengan sempurna benar langsung pakai sekarang sempurna itu semua Maria Sudoyosi atas itu ini kan sesuatu Mas Ayu Syifa Aulia Al-Haj yang sambut Cina tunggu dari Mas Bagus Joko Santoso putra sentral itu Joko taruh di dalam ibu mungkin tidak puji sakilatan mati kaki cantik yang banget jauh itu nanti sering tidak dipun tapi manut karius mau tidak sama tidak sulit lantos akhir ini bila kita sambil dinaik sempur kita cilokok dengan bermakmum kagum ini berkat dan saya sakit tunggu setara budaya yang bijak saking orang sumber jurang kita yang dimenang dengan Mas Bagus Rahmat SHMA yang sampun segi bagi atur tampilku dengan kematian seluruh terondong-terondong tambari si kuat jokono yang sampun sioko bagi atur tampilku oleh ngajeng perempatan kata Widowati yang sampun si kuat penting Mas Ayu yakni Antariksa Kompleks Widowati kamu kau dengan agam Busono apa jenenge ayo susu coba ini pasien itu juga puji sange lanang Jawa Tengah Timur Mas Ayu Puput Anggia orang abang kadang seman enggang sampun syoko Koyo goyang sampun pono yang sebulan tapi atur pangliku dengan kampus kayak ketok wis podo tani podo nunggu rai portakan saking Sekar Budaya
Leo Purwadya bala tungtungga Sekar Budaya yen sinangga pambari sing wadya bala Sekar Budaya Imam Mijil saking lawatan Sumberjo perang Demak ingkang dipun mandi kandung nantang Mas Roman Samajana SHMA AS sing macan-macan singo-singo budaya wes ayo barongan maju sasono cilik pinggir-pinggir ayo Mas ini yuk aku macam sampean maju brono ya ya Turunggo Sekar Budaya pakarisan kalian Purnama Audi hati-hati lo ya
Awas. Ah. Iya. Iya, katanya di depan. Nanti diringin Gabro, pengantin putri di depan. Iya. Pengantin putri diajak masuk ke sasana busana. Iya. Oh, ya. Memang guru pengantin putri. Kakak ini sang suku manggolo tak sampun kawan taruh temui lawan diajak. Pada mereka ada non ayu jisel. Jisel mereka salah satu dalek suku manggolo. Tidak sampun kawan taruh keladian jauh tengah kulit kurotan itu. Hari ini kita coba ditoro aja. Turunggo sekar Coba makan. ah. Awas, hati-hati mas, nyambut bapak ibu. Nah, semua penting kira hati-hati bapak. Bentorak cilariko. Dari bosro pengantin putri sampun purno akhir banget. Ibu soro di sarino. Dari pengantin putri kakang ditujing sasono haripyo. Lampai pun pengantin putri tak cahaya per hanya sekar tejo. Pindah sore pratunggu rogodo Aruh karena ngambak apa bisa juli sasono bahagia. Biar busana roni sang ayu di pindo kartiko sosro ayo patapun jiwa rogo katyo lintang sewu alian cadrane
Jangan panganan putri Kadya bulan kangen dan Purnomo Sindi. Ora suruh kelas satu suwi Sukoro Suwira Sumangga Sucitra. Dasaro Ayu Siva Aulia Hak berikut. Salah satu wilayah Warodya ingkang sulistya ing warna berhubung biar pompil. Dari juru pakarso Pangarti Busono anak itu saking Tataria Sekar Kantil. Tataria Sekar Kantil merupakan salah satu galing Tataria Sekar sampun kawan taruhan ing laladian Jawi Tengah ingkang dipun pangarsani dening Mbak Yanti Ashari. Panganten priya kakanthi ing Rama kelawan ibu. Kanthi lonan akhir belah nganti panganten. Ing mangkono ingkang menika sang supo manggolo Petan petiting lampak. Anak nggih, Lor Ayu bisa. Lor Ayu bisa menika salah satu galing supo manggolo yang sampun kawan tarwa ing laladian Jawi Tengah. Mliginipun wonten ing kutha Demak Utara Hadiningrat. Lumampah cilokon angin bulu mampah langsah angwau silaman gendek satindak nyeblak ngilu saplecak nyeblak nangan Lewat tilon orang setitilan hati-hati pengantin rotan sampun corok prabande sumoro cahyane gebebiar bisa nanti sekemotan cakang asor ke Surya Chandra daru kalpiko ing atas Amadami Jagat royong sejedak bisa aku ayo pengantin priyo sapa tujuan ing wiwaraning sasana ayo sehingga alipayipun badhe klame untuk terusan jaya pergi lum tinampiling pengantin priyo Agung Tahoro kapada ilinang tuntang ono kanggung kulit pengantin kali tansah badhe sami bebalangan gatah
ada kisah emosi witan sulam tali menang mengajarkan sahabat di samping bebarengan ganteng ada kisah emosi witan sulam tali menang Memang kulo anjing sadar ikan temurosi yang dibikin foto rasanya blok mabening gundang tutur saking terdewaning pengantin kuyo timbang keplas asik saking terdewaning pengantin kami patitis paling pengantin kekali gundang tutur bawah wonten ing omah-omahan pengantin kanthi pengantin putri tansah harujo dalem cicantung ilake ayu pucane mawa pengantin robit dak wijiati pro pigan pecah apa ing padha menawa tendek iki pengantin sampun durung wahyane bangsa ada berangkat tak dari dalam apa bagus tiga pecah sekolah saat itu salajipun pengantin putri pada habis jidi hapunipun kang garu hati kembang ingkang paniku warna kadi sediti lan hati-hati yang udah habis jidi hapunipun kang garu biar kanting kembang dengan manteco warna setitilang hati-hati agar udah ambil dia itu kali setitilang hati-hati menguruki sama ke tansah pinahnya sama kok terus tinggal gitu sajipun pengantin putri kong siasat utawi ngerenyaken sumuripun kang garwa sasampunipun dipun kerenyaken sumuripun kang garwa kanthi kaca putri dinas ibu jadi sublogo kene berarti saya apa itu berikut saljipun pengantin putri ugi tansah wiji hampian oleh suku ingkang kiwa ugi kagebyur kaki kembang ingkang menika wangi kanthi sedhiti lan ati-ati akhir wiji hampianipun utawi sukunipun kanggo ugi kong siasat utawi ingkang sukipun ganti sediti lan hati-hati akhiripun hamiji saljipun pengantin priya gading lanten kang garwa ari jalu kaunamu alami pengantin putri kanting dene kang garwa jajar suami wonten ing sisi kiri satu pengantin putri atau sudah minat wonten ing yoga Ibu Eko Susianti tansah haringan ento wening yugi samangke saged wening ing penggalih pengantin samangke saged pinawening ing penggalih anginipun badhe bebrayat tansah pirang selamat boten wonten setunggal rujuk menapa lajeng bapak kita cahaya witirta wening
Muga-mugi tansah kahiluman tirta wening menika panganten samangke. Mungkin pun badhe hamangun bali risiko. Tansah binarengan wening pati pandang kados tirta ingkang kahilumaken. Pirang sinten kasambutipun samantaken dening jero asesa pangarsa pangati serbangan bisarira. Indang sinten ingkang awali upgrade gula klapa saha wilit. Ing mangko tansah nyepeng pucuk ing sinten ingkang awali upgrade gula klapa saha wilit utawi putih. Upgrade tegesipun wani dening wilis tegesipun laras. Memang guru pengantin takkan dinding loko tujuan sing kang soroti sabun tujuan ing onda ambing sasoro binatang ane sasoro ingkang padang kata pemasreh ingkang maneka ing mangko tansah katengake belum dapat paling mantap utawi bapak dari pengantin kekali kan dicoba jemput terginas ibu jenis syukur doa pada saya lampai guru bocor pengantin sambut dulu tuan kan dicoklat cakot terginas juru centro leko utai juru foto ada misalkan adi fotografi lalu ugi samfisial senamati ugi cahaya dua video syuting ada dihubung buat gambar berkati coklat cakot terginas hingga pesahabi proyek kalian juru sumberku saking tatarias sekal salah juga pengantin banding lama itu cocok saja itu anggir cocok buat tinggal bobo lenggah water ing sak tengahing pengantin kekali dari mangku pengantin prio water ing jatuh kanan maka terlebih pengantin putri kapang water ing jatuh kiri ibu lenggah wonten ing sakan jiwa kantor dumateng garwa aduh pun ditapake antar putra mantu putra pribadi ditapake bobo maksud ikanti cedhok padha wae bune ora ana bedane antara putra mantu lan putra pribadi bune kabeh tak arep padha bobote bune ora ana bang cindo bang ciladak kabeh tak abote bune salajengipun pengantin badhe nglampahi rute cara candhae warga rute cara taneman pengantin kalih badhe dipun tanem lugo enggal pinarak patri mas utawi anak andung anindika ingkang saged bangkit pikul dhuwur mendem jero dumateng keluarganipun saged nutupi menapa dados kirangipun saged ngangkat derajat martabat keluarganipun salajengipun pengantin badhe nglampahi utawa candhaipun utawa kacar butuh kacar butuh rondo kang dadi sedulur kacang kawa atuh tekan di sana kacar butuh kacang kawa dhewe kawa arto gajah klincing ingkang menawa dados saras butuh kacar butuh ing kaliyan punika kacar butuh samangke badhe pun suntak
dening pengantin priya utawa pengantin kakung kata punya dipun suntak kok curban saketi dening pengantin putri iki bekas kayaku jadi kita apalagi si kamu kabeh yo ya kata duwe panungan duwe panungan kata putri dipun suntak sedoyo lho kemono ingkang dipun sisipaken sedaya dipun-aturaken dumateng kabeh sasampunipun dipun suntak sedaya kata putri menika dipun gugulan sedaya ditepaken dumateng Rama lawan ibu monggo kakak mas marasa dumateng Rama lawan ibu Rama terima kasih sakti kakak mas Jawa Santoso audionya diangkat dikit lagi iya semuanya tangannya
Ayo semuanya ikutin. Om Sisayo. Ayo Bang, ikut bergoyang semuanya yuk. Ayo yuk, semuanya ikut goyang yuk. Asik. Sambil diputar matanya sambil bergoyang.